apa-apa kok sepi men. Masa ya ada orang itu barang-barang sing kira-kira dipayu to. Kalau aku. Eh. Cepat barang bos. Wih, barang bos ini bos. Lengkap sama kabel-kabelnya ini tak bos. Iya, itu sekali kemana tuh ini. Aman ini bos. Aman. Aman. Ini langsung kan bayar piro ya. Pengasuhnya ada. Ya ini yang berhubung barangnya kan masih mulus. Nah lihat ini. Sama kabel-kabelnya bos. Lah iki mau ki agek anu mbok colong ngono apa? Ora bos, iki ora colongan iki. Ora, iki mbene wong tak cukup. Lah jare piro barang kok ngene kan? Murah mah bos 30.000. Kok yo mbok aja 300 barang kene antara 300 iki lho. Iki lho bos nek tuku ning toko. Iki lho kabel ruwet. Nek tuku ning toko lah kan iki bos. Kabel ruwet ngene iki lho gimpaku dadak ngakon wong. Dadak ngeculi meneh. 500 ya, 500. Loh kok malah 500? 300 ora gelem kok. Iya upamane 200, engko tak kei anu teh. Pak polisi. Bye bye gedeken. Nah, cok iki tak kira polisi iki mesti was. Wah, apa entuk barang sih jek kabur meneh iki. Pas kalau nangis, nara itu barang ni kok malah rai sombri kau tinggi. Hei, ibu lagi. Macok, kira pintar gue mau su, mau bayu bayu su. Piro ini, saya tu sudah piro. Rong atas lah. Yo nak rong atas aku gelap. Pisto, itu ya. Bayari. Tentean rokok ini. Rokok. Utuh, mana kredit? Wah, ke kreditan. 500, tapi iki sesuk anu yo. Kole no HP yo. HP rawane yo. Ora wani. Ono anu. Iki kan ada itu sinyal ini. Apa namanya GPS-nya? Ora ngatone. Tapi jangan bilang-bilang istriku lho. Apa? Ning ngomong dosomu. Soalnya punya bini sendiri ini. Lho ngono kok bocah lah mau. Rong-rong kene yo. Iya ya wis aman. Lambe wis kecut. Kecut. Melinteng lho. Bos, bos. Gendang. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih. Berkah-berkah. Tapi enggak boleh nih ya. Yo berjarak toh bos ngabdi rong. Utut-utut kono lho. Lho kene lho wong las. Iki tak salah di bos. Kok injur, kok injur. Eh, kok orang pucat-pucat ini. Makasih ya, bos ya. Tutupi sarung, tutupi sarung. Jenderal apa? Nah, ngerti kok mak bojomu ngororin enak ya, aku lagi alasan kangelan kok. Tutupi sarung. Ya, ngono kan api. Ngetah-ngetah sekiranya lho. Alhamdulillah. Bisa tuk rokok. Tuk rokok. Ini mah yang bayar kreditan, tapi satu lho, ini bos. Alah gampang. Terus kurang saya. Besok ya kalau di sini sana. Ya kalau di sini pajak. Oh yo, kowe nembung carane waduh tak cekel oleh apa ora. Gone bojo kan ora bisa. Oh iya ya. Yo ana. Mosok om bojomu ra duwe gelang-gelang apa kalau ini. Yo untuk pakai kan. Pengen ora tau ngomong, mosok tak colong. Yo kowe aja ngomong jenenge nyolong mosok ngomong. Napa kudu madu sono. Nyileh sik tapi ora kondong ya. Iya, kowe ngomong. Ngomong sampeyan. Kayak sing dia aku. Bisa diatur, Bos. Ya wis. Penting sambayar kreditan HP. Oke, YouTube. Iya, sip. Sip. YouTube ae rasane sing anu ngono kok. Ora payu-payu. Ya piye carane? Itu kok ae nang sing mutu. Iya terusan YouTube lo rapayu payu. Jadi lo subscribe lo rene. YouTube lo ramu tu mutung ini bro bro. Iya lo iya channel kuki. Saya subscribe lo berku sepanjang bos orang. Channel Mas Tukin ini. Iya Mas Tukin. Mas Tukin. Caranya sekiro YouTube ku. Cek tak cek sih. Bayaran orang sampai maling maling gue yang lancar.
tambali. Nanti sih gambar nanti to. Yo Mas Tukin malah lagi. Mas Tukin oke kok. Yo kui Mas Tukin kui. Tengah. Yo. Ringgit. Iki kui kudune yo sing lebih. Lebih ekspresif kok lo. Sing kira-kira ki. Aku sing wantos menarik ngono lho, Bro. Natural itu ora apa-apa. Sing penting iku kan golek temane. Nah, temamu iki ketoke yo, ngukur tema sing biasa-biasa. Lah, iki piye masuk iki? Dukun channel anu iki mbahku ya, dukun channel. Pokoke dukun milenial, dukun YouTuber. Kuwi syaraté opo? Ya nek syaraté ya lumayan ya, Bro. Paling ora ya rokok jarum, ingkung. Aduh, lagi oleh di 200 gotong-gotong salon sok tak kekno dukun. Nek 200 ya kurang. Piye ngene iki terus? Apa anu piye? Apa golek-golek raja apa-apa sing kira-kira sing marahi payu ngono kok ora enak. Ya le Pak Ustaz. Ya terus carane piye di Pak? Golek pencerahan supaya ning YouTube laris piye. Terus njaluk raja dipasang ning HP ngono. Ya ora, mesti engko kan dikek donga-donga ngono to. Berarti awak dhewe kon donga. Nek ning gone Pak Ustaz kan rasa bayar. Nek ning dukun bae anu kok modal kok, Bro. Menyanu paling ora ya gedene sak tipi. Sok nang Ustaz ora nganglopi kok malah saru to. Nah, nek Ustaz ki ora apa-apa, Ustaz ki pokoke anu dongake ngono aku tak dongake waras yo mbah Ustaz. Berarti solusinya moro gue nih Ustadz ya? Ustadz nah, aku bar maling kok aku ketoron di sawah Ustadz. Orang kawaan orang maling. Gak apa-apa ya? Lu peci tuh. Ini Pak Ustadz lu peci. Kawaan lu. Eh lu! Ini udah Raja Kerudung. Bisa wih? Wih bisa kayak. Eh bisa segala-galanya. Eternal ya? Oh ngapusi uang pinter? Nah semuanya. Eh ngapusi uang pinter masa? Gue ngapusi youtuber-youtuber pemirsa youtuber masa raiso? Budal. Budal kan toh. Ayo. Yuk makan. Udah.